min ghairi ayakuna saking ora ono yento saking ora yento ono iku sahiron melekan bengalan bilairi kelawan wengi fa inna dzalika mongko sak temene mengkono-mengkono tasawuf iku naupun warna minal humki bayari saking tandane kumru. Wa qala lan dawuh sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaumu utawi turu fi awal nahari ing dalem kawitane rahino iku kumru wa fi ausatihi utawi turu ing dalem tengahe rahino iku khulukun pakerti bagus wa fi akhirihi utawi turu ing dalem akhire rahino iku kharbun wudu yang dinegesi kiai musonef al-jahla ibu lajeng menceritakan kolom ini lanjutan dari ulami kemarin itu buatan ansal buyung ngakak-ngakak kali guru subuh lajeng sing tertiki sing dibahas adalah tidur setelah sholat subuh lek dalu buatan melehan terus mantun subuh ilem niki termasuk golongane tiang-tiang sing humuk niku napa nabi niki napa ngaran niki orang-orang yang tolol. Humuk niku sami kali orang-orang yang tolol. Iki sesuai dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus enten taklim niku enten gila itu ada berbagai macam ada berbagai macam bentuknya, enten sing gila pancen bener-bener model gak ada akal, enten sing model tolol dan lain sebagainya. Nah, ini termasuk salah satu sing kumpul niku. Dawe Kanjeng Nabi tidur di awal siang, di awal hari niku adalah tolol. Terus manten tidur di siang hari niki adalah tidur sing berbudi pekerti, sing berakhlak. Terus film pas waktu kailullah ini ku matur sholat zuhur, matur melaksanakan sholat. Mulane film lek inji umpamane mari subuh sampai jam 12 sampai jam 9 atau jam 2 niki rasane kowe tasik tasik kurang. Tapi ketika kita niki tidur di siang hari sama tuni zuhur walaupun toh hanya 10 menit niki rasane ten awak iki pun seger kabeh. Dan memang tempat tidur siang itu adalah di tengah hari. Terus manten-manten lek turu di akhir niku diarani wudu. Bahkan tentang ilmu niku diceritakan lek awak dimiliki sering film setelah sholat asar niki nggarai ndadekno fikir. Waktu setelah sholat asar sampai maghrib niki adalah waktu sing istimewa, sing didamel persiapan, didamel menyiapkan diri kita untuk datangnya maghrib dan isya. Mulane nggih kudu santai, kudu ning omah nggih kudu tenang, kudu santai, nggih boten gumuk kali urusan-urusan penggawean. Jadi kudu tenang, kudu santai. Maka ada amalan-amalan tentu itu sing dadekaken istimewa. Kata sangat dan kitab-kitab itu. Wa qala dawuh sapa Syekh Abdul Aziz As-Samarqandi. Hadatsana ditani ing ingsun sapa Al-Khalil bin Ahmad. Hadatsana ditani ing ingsun sapa Malikun. Hadatsana ditani ing ingsun sapa Ibnu Janjuya. Hadatsana ditani ing ingsun sapa Ibnu Abi Thalib. Hadatsana ditani ing ingsun sapa Hisam. Hadatsana ditani ing ingsun sapa Al-Kautsar bin Hakim An-Nafi an Ibnu Umar radhiyallahu taala anhuma qala ngendika sapa Ibnu Umar para jamios sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zata yaumin ing dalem suci dina ilal masjid di maring masjid. Faidan kaumin mongko dumandaan utawi kaum iku ya
yatahaddatsuna padha jagongan sapa kaum wa yathakuna lan padha guyu-guyu sapa kaum Wawakofa mongko mandek sapa nabi Wawakofa mongko mandek sapa nabi Wasallam lan salam sapa nabi alaihim ing atase kaum Kala mongko dawuh sapa nabi aksir padha ngekehno sapa sira kabeh zikra hadinil ladzat ing eling perkara kang mutus kelezatan Kulna mongko padha takon sapa kita wa ma iku apa hadimul ladzati utawi perkara kang mutus kelezatan Kala mongko dawuh sapa nabi al mautu utawi hadimul ladzat iku pati Cuma kharaja mongko nuli miyas nabi pada dalika ing dalem sawise mengkono-mengkono uluk salam marotan ing dalem ambal ukra kang wedi wa idan kaum mongko tumadaan utawi kaum iku yang hakuna padha guyu ngakak-ngakak sapa kaum padha guyunan sapa kaum makola mongko dawuh sapa nabi ama ili waladhi demidan nafsi kang utawi awak ingsun iku biadihi ing dalem kekuasaane Alladzi lau tak lamuna lamun ngerti sira kabeh ma ing perkara aklamu kang ngerti ingsun ing ma ladohiktu mongko yakti guyu sira kabeh kolilan kelawan kecil wala bakaitu lan yakti nangis sira kabeh kasiron kelawan akeh Tuma kharaja mongko nuli niya sapa nabi aidon halimali padha karo sing awal Faidan kaumun mongko dumadaan utai kaum iku yatahaddatsuna padha jagongan sapa kaum baik hakuna lan guyonan kaum Masalah mongko ulun salam nabi alaihi ing atase kaum dumakola mongko nuli dauna Innal islama sak temene Islam iku bada pertelo Goriban ali kaya wong kang asing wa saya lan bakal bali Islam Goriban hali kaya asing Goriban hali kaya asing Fatuba mongko bejo iku lil urabai kedue wong-wong asing yaumal kiamat ing dalem dina kiamat Pakila mongko ditakokake waman itu sapa al urabau utawi golongan wong asing yaumal kiamat ing dalem dina kiamat Kala mongko dawuh sapa al-nabi alladzina nyatani wong akeh ida fasada alikalami rusak sapa annasu para manungsa salahu mongko padha bagusi sapa alladzina diceritakan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala ketika Kanjeng Nabi pada suatu hari niki keluar dari rumahnya menuju masjid niki dumadaan semerat para sahabat kaum salah satu kaum niki jagongan terus guyon akhirnya Kanjeng Nabi mandek terus Kanjeng Nabi ulul salam datang mereka lajeng Kanjeng Nabi dawuh aksiru dikrohal dibilladdan perbanyaklah untuk ingat akan kematian lajeng mereka niki para sahabat tangan datang Kanjeng Nabi apa hal yang menghilangkan kelezatan kali Kanjeng Nabi dijawab yaitu kematian kula jenengan iki boten paham awake dhewe mati niki kapan kadang-kadang gak ada rencana sing panjang kadang-kadang boten nate nutut sebab nopo sebab keburu kematian iki pamane kula jenengan gak ada angen-angen noto anak noto bojo gawe no omah dan lain sebagainya moro-moro malaikat napa namine Israil pun wis beres urusan boten enten napa namine boten enten terusi dalam hidup ini dan kelanjutannya itu di akhirat. Nah, niki kali Kanjeng Nabi ditekankan untuk kita niki selalu ingat akan kematian yang sewaktu-waktu datang. Lajeng di hari yang lain
Kanjeng Nabi niki medal dari rumahnya menuju masjid tetap ketemu kali golongan niki wau malih. Dan golongan niki wau malih diguyu ngakak-ngakak. Akhirnya Kanjeng Nabi dawuh, amma walladzi nafsi biyadi lau ta'lamuna ma a'lamu la tuhiktum qalilan wa la bakaitum katsiran. Ingatlah, demi dan yang diriku ada dalam tangan. Andaikan engkau tahu apa yang saya ketahui, maka engkau akan tertawa sedikit, akan sedikit untuk tertawa dan akan memperbanyak tangisan. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Nah, kaum tersebut niki guyu-guyu karena apa? Karena boten paham apa yang dilihat oleh Nabi. Sedangkan Kanjeng Nabi niki ningali niki jauh ke depan. Sapa mawon siapapun sing ketemu kali Kanjeng Nabi niki ketinggal. Oh, iki golongane ahli surga, iki golongane ahli neraka. Wong kok lek ngene iki bakal mlebu neraka, iki kok bakal mlebu surga. Semua niku pinter. Mulane Kanjeng Nabi dawuh kados ngeten. Dan Kanjeng Nabi pun juga pernah melihat isine surga, ningali isine neraka. Mulane Kanjeng Nabi memberi nasihat seperti niki, memberi nasihat seperti ini. Karena apa? Karena tanpa kita ada persiapan, tanpa kita ada perbekalan, maka awak dhewe benci ning akhirat bakal nangis. Mulane pesen Kanjeng Nabi awak dhewe dikeken napa namine menyedikitkan napa ngalami guyonan dan memperbanyak tangisan, dalam arti menyesali dosa-dosa kita yang telah lalu sing kadang-kadang boten kita sengaja. Mulane kula jenengan iki kudu duwe amalan khusus, minimal istighfar setiap hari, boten usah kata-kata ping 100 atau maca selawat atau apa, dengan harapan maca-maca ngoten niku wau ndadekno ati niki selalu ingat kepada Allah Ta'ala. Ndadekno bacaan-bacaan zikir niku wau niki ndadekno dosa-dosane awake dhewe dipun sepuro dening Allah Ta'ala. Juga menjadikan zikir niku menjadikan lancari awake dhewe melewati sakitnya kematian, melewati fitnah kubur, melewati siratal mustaqim, yaumul hisab dan lain-lain. Lek boten sakniki disiapi, nah iki malah bahaya. Kalau jenengan iki umur 45, lek dalil niku pun angel tilem. Umpamane angel tilem ngoten nika, umpamane aras-arasan salat nggih nyekel tasbih. Tasbih diwaos napa mawon. Umpamane saged nggih napa namine nglakoni salat, maca Al-Qur'an, terus napa namine pikir malih sampai ngantuk malih, ngantuk tilem malih, tangi pikir lagi, begitu seterusnya. Niku kersane napa? Kersane ilang niki lemes benjing pas waktu awake dhewe dicabut nyawane niki lemes mengucapkan napa namine 2 kalimat syahadat. Lek angsal fitnah kubur ditakoni mungkar nakir, ilang niki mudah untuk menjawabnya. Kedah duwe sangu sing kados ngoten. Ajeng selanjutnya di suatu hari yang lain lagi Kanjeng Nabi medal begindal. Terus maten-maten menuju masjid, ketemu kali tiang niku mawon pancet sing jagongan, sing guyu-guyu. Terus akhirnya Nabi ulun salam kepada mereka. Lalu Kanjeng Nabi dawuh, innal islamar bada ghoriban wa saya udu ghoriban fatuba lil ghurabai yaumal qiyamah. Islam ini jelas ketika biyen pas waktu awal perjuangan agama Islam ini adalah hal yang asing di kalangan tiang-tiang Arab, bahkan di seluruh dunia. Rojo-rojo lintu-lintu ini pun nganggep niki agama anyar.
nganggep barang sing napa namine aneh pada saat itu. Dan besok Islam akan kembali asing. Saat niki nggih ngoten, saat niki pun umum di mana-mana niku koyo awake dhewe ketemu kali wong Islam. Bahkan saking virale Islam, orang-orang non muslim niki kadang-kadang double salam. Niki salam wong Islam. Kados assalamualaikum. Niku kabeh kata sing saged non muslim. Ya Allah, Masya Allah, Astagfirullah, Na'udzubillah. Niki saking virali sampai non muslim menggunakan. Tapi kelak Islam niki bakal asing. Bakal asing itu maksudnya apa? Ketika masyarakat niki wis menapa namine nganggep biasa nang agama Islam. Keranten nganggep biasa nang agama Islam, akhirnya sing bener-bener niki mulai hilang. Satu misal saat niki satu contoh kata sangat dan TV niku yang dibahas agama Islam, tapi awalnya tatuan kan. Niki mangke suwe-suwe tatuan gak apa-apa sing penting agamane Islam. Akhirnya suwe-suwe ngoten niku. Nah niki bahaya sini, tapi nggih memang perjalanan zaman nggih kudu nglewati kaya ngoten. Dan sing bener-bener wong sing bener-bener nyekel agama Islam malah dianggap wong sing asing. Saat niki pun juga banyak sekali napa namine sing mudah untuk memberi fatwa saking napa namine mudahnya Islam. Tapi ini sing bener-bener nyekel akhirnya dadi wong-wong sing aneh, dadi wong-wong sing asing. Terus macam-macam dawuh Kanjeng Nabi Malik patu balil ghuraba yaumal qiyamah. Dan kelak di hari kiamat sing bakal beruntung adalah orang-orang yang asing, orang-orang sing aneh, orang-orang sing aneh. Saat ini kan di nopo musim to, arek gak sekolah, anak ya sekolah no gak keren, akhirnya baru sekolah kabeh. Tapi sing sekolah no gitu jelas begitu tujuannya nopo. Terus macam-macam orang apa Quran orang keren, akhirnya dihafal Quran kabeh. Tapi tanpa ada tujuan. Bahkan kadang-kadang wong tua ini menekan anaknya untuk pinter agamane, untuk pinter umum. Padahal anaknya tidak mesti mampu ke sana. Nah, niki paling boten karu-karuan. Nah, sing asing niku sing apa? Sing boten melok ngoten-ngoten niku. Sing sesuai pakem kekuatan otak manusia niku hanya berapa jam menerima satu pelajaran niki digawe. Sing manfaat sing budi niki digawe. Iki ketok aneh dhewe panjang. Terus akhirnya kali para sahabat ditanglet-tanglet siapa golongan orang-orang asing tersebut di hari kiamat. Kali Kanjeng Nabi dijawab alladzina fasadana shalah. Jadi ku golongan wong-wong sing ketika masyarakat niki pun rusak, maksudnya rusak niku wis mboten jelas tujuane, mboten jelas pakeme, dhek niki sik tetep nyekel pakeme agama. Sik tetep nyekel pakeme apa namine keilmuan. Maka niki bakal golongan yang sing asing. Mulane kula jenengan iki ini dia ana pamrih dadi wong asing niki. Maksudnya ana pamrih dadi wong asing niki mboten usah terpengaruh lingkungan, sekolahan A, sekolahan B, sekolahan C. Jajal ditinggali saestu. Hasilnya bagaimana? Nah, itu sing penting awake dhewe nyekel pakem, anak-anak dhewe niki nyekel pakem, niki pun cukup guna. Jadi boten kudu sing aku tuku boten. Ampun cekak. Kala dawuh sapa si Abules Asamar kon. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Muhammad bin Al-Fatih. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Muhammad bin Ja'far. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Ibrahim bin Yusufa. Hadasana nyritani ing ingsun sapa Ishaq bin Mansur. Kala ngendika sapa Ishaq bin Mansur. Lama faraqon alikane pisah sapa Khadiru Nabi Khidir
Musa ing Nabi Musa alaihi salam. Kala mongko matur sapa Nabi Musa lahu maring Nabi Khidir, ibni kula aturi nuturi tuan ing kula. Kala mongko jawab sapa Khidir, ya Musa, Nabi Musa iyaka rumaksa sira ing awak ira, walu jajata lan ing keguyonan. Wala takun lan aja ana sapa sira iku masyan wong kang mlaku biwiri hajatin kelawan tanpa kebutuhan. Wala tathak lan aja guyu sira min wiri ajabin saking tanpa gawa. Wala takjab lan aja gawa sira ala khoti ing atase wong kang salah bi khoti abihi kelawan salahi khoti. Wafi bibak di riwayat ilan iku ing dalem setengah riwayat wala tu ayir lan ojo ngilokno sira al khotiina ing pira-pira wong kang salah bi khotoyahu kelawan sebab salahe khotiin wa berkilan nangis sira ala khotiatika ing atase salah ira ya benar Imrona anake putrane Pak Ibu. Diceritakan oleh Syekh Abdullah As-Samarqandi ketika Nabi Khidir niki badhe ninggal Nabi Musa, kan kula jenengan pun mireng ceritane dan Al-Qur'an itu jelas perjalanan Nabi Musa dan Nabi Khidir. Sing Nabi Khidir niki tingkah lakune boten logika sama sekali, tapi semua mempunyai alasan dan mempunyai tujuan. Mempunyai alasan dan mempunyai tujuan. Nah, ketika badhe pisah, niki Nabi Musa nyuwun beberapa nasihat. Aku yo kok dikai nasihat. Dan akhirnya kali Nabi Khidir diberi nasihat, ya Musa iyaka walajajata. Wahai Musa, jagalah dirimu, ojo sampai kebablasan lek guyonan. Kadang-kadang karena kata-kata guyonan ini sakit nyinggung lingkungan, sakit nyinggung koncone dulu lan lingkungan. Itu yang pertama sekitar video. Yang kedua, wala takun masyiak biwil hajat. Ojo mlaku tanpa tujuan. Maksudnya nopo? Di dalam hidup kita iki awake dhewe kudu gadah konsep. Konsep iki awake dhewe cita-citane yo nopo? Sakniki kula jenengan sering krungu cerita wong niku sing penting usaha. Hasilnya nomor 2. Niki adalah kata-kata yang salah. Kata-kata yang salah ya akhirnya mulai biyen sampai itu kita tetap usaha tok mboten enten hasil karena mboten enten konsepnya. Kudune apa? Usaha ini harus ada hasil. Lah, usaha sing hasilnya sing piye? Nah, ini mulai contoh kalau jadi kita konsep apapun ini, entah itu ngaji, entah itu sholat, entah itu nyambut gawe, kekancan dan lain sebagainya, niki kita harus mempunyai konsep. Kalau jenengan mesti gak ada angen-angen anakku kudu luwih pinter tinimbang aku. Cara kasarane ngoten. Iki ciri khasnya yang sepakat. Tapi kadang-kadang kita nggak punya konsep dan konsep kita kadang-kadang buat netem dasari. Wis pokoknya tak sekolah no full nopo nanti full day mulai isu sampai sore. Tapi awal itu buat nanti melajari kekuatan otak manusia menerima satu pelajaran itu berapa jam. Kira-kira anak itu ini mampu nopo mboten. Terus makin umpamane salah semeni, gak mampu disemeni, mboten ningali kemampuane yugo. Padahal Al-Qur'an itu pun jelas bahwasanya ketika bayi niki lahir projo, kira-kira umur kisaran sekitar 1 tahun 2 tahun, mungkin pun saged ditingali. Bakat arek niki nopo pun saged ditingali. Nah, konsep niki itu jelas. Nah, maki dadi lari sing boten ngrupuhno wong tuwa. Boten ngrupuhaken tiyang sepuh. Jadi bener-bener mandiri jiwane, mandiri batine, mandiri akal.
Lek mandiri usahane umum. Ketika tiga niki pun mandiri, maka usaha apapun insya Allah aman. Insya Allah aman. Nah niki kudu duwe konsep boten syukur mah. Boten syukur mah. Terus maning ngoten pesene Kanjeng pesene Nabi Khidir ingkang nomor 3 yaiku boten perlu guyungaken. Lek boten ada hal yang napa namine lucu cara kasarane ngoten. Lek ora enek sing lucu ya guyune biasa. Ora usah guyu sampai ngakak. Terus matur wonten sing nomor 1 wala tajal alal khati'i bi khati'ati. Jangan heran dengan orang yang salah karena kesalahannya. Setiap manusia ini pasti akan melewati masa-masa sulit, masa-masa salah dalam langkah. Niki boten asal di ilok nih, jarne mau, jarne, dan mereka pasti akan menyadari kesalahan, pasti akan menyadari kesalahan. Dan sebagian riwayat niki dijelaskan wala tu'ayyiril khati'ina bi khotoya wa baki ala khoti'atika ya benar Imron. Ojo ngilokno wong sing salah karena kesalahan, tapi koreksilah kesalahan kita sendiri. Koreksilah kesalahan kita sendiri. Kula jenengan kadang-kadang sering napa ngaran iki? Katut, tersering katut ketika umpamane kanca kita, teman kita niki nglakoni satu kesalahan, terus cerita nang awake dhewe melok nyalahake. Bahkan kadang-kadang melok nyaku barang. Nah, iki sing salah. Sing bener ya napa? Impun itu memang perjalanan dia, dan lebih baik kita koreksi diri kita. Mana yang kurang? Pundi sing salah niki kalem-kalem dibenahi. Nah, mini tiang mlaku niku mboten enten sing saged langsung jejeg mboten enten. Bayi niku lek badhe ngadeg niku isih kerengkelan, sik tiba barang kadang kepedhuk. Begitu juga dalam hidup niki. Dalam hidup niki untuk mencapai kesempurnaan di ngoten enten kelirune, enten kejeglonge, enten diapusine dan macam-macam. Dan hal itu adalah pelajaran-pelajaran bagi kita. Pelajaran-pelajaran bagi awake dhewe ingin gadah anak sing sempurna, sing ora salah blas, iki boten saged. Kadang-kadang sebagai wong tua niki apa namine bandingno antarane sing bareng, sing nomor loro, sing nomor telu dan seterusnya. Iki boten leres. Karena apa? Karena akan menjadi beban bagi anak tersebut. Nah, semua pasti punya kesalahan sendiri-sendiri yang harus kita pelajari untuk dibenahi. Iki kados lari alih bayi niku nyekel korek jas niku, korek apa namanya bencol. Niku merupakan boten saged, mesti keliru-keliru. Tapi ketika pun paham, oh cara ini, berarti cara ini merupakan korek kados ngoten niku. Nah niku hanya hal sepele sing urusan korek, dereng hal-hal yang lainnya. Jadi mboten enten istilah wis salah gak anggap anak mboten salah. Tetap harus kita bimbing, harus kita kita kawal terus sampai benar-benar minimal pas kali lingkungan. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Kirang aku ingin ngapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.